Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Sakmenika tanggal 6 Maret tahun 2025. Kula teng Desa Palurwetan badhe sowan cikal bakal Palurwetan, Palur Mojolaban Sukoharjo. Nggih punika sowan dumateng Eyang Kyai Kertodiryo. Mbok menawi dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Cikal Bakal Palurwetan, kula paring mangertos makomipun nggih punika kang wonten cungkup bangunan biru nika. Eyang Kyai Kertodiryo, Cikal Bakal Palurwetan. Monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki makomipun Eyang Kyai Kertodiryo, Cikal Bakal Palurwetan, Desa Palur Mojolaban Sukoharjo. Niki enten tulisan Jawa, mengke saged diijo niki. Ini sebelahe wonten nggih. Dek wau sampun suluk kirim donga waos al-Fatihah itu dumateng Eyang Cikal Bakal, nyuwun izin, nyuwun edi pangestu lan restu dumateng leluhur nika Kyai Kertodiryo, Nyai Kertodiryo. Ngaten dulur-dulur, dinten tanggal 6 Maret 2025 sowan ten Palur Karanganyar Jawa Tengah. Sowan dumateng Eyang Kyai Kertodiryo. Sakmeten riyen dulur-dulur Cikal Bakal Channel. Mugi konten Cikal Bakal saged berkembang, saged nginformasike makam-makam Cikal Bakal, makam-makam keramat ten Nusantara. Matur sembah nuwun.